Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, para sepuh bin sepuh Masjid At-Taqwa, para pun sampean sarno niku. Ya, iki sarno iki, bocah kula niki sarno. Niki cek nek ngrekam kula niku cek mboten diketok-ketok kali wong gemblung-gemblung niku. Nek enten dawa ngene kan iso di diketok-ketok niku terus tak duduhno iki lho dawane aja ketok-ketok. Ngono maksude ya. Ya, sarno wawon. Engger ora mangan son. Para sepuh bin sepuh, para hadirin wal hadirat, khususipun saking Muspika Kecamatan Pare, Pak Camat dan ingkang mewakili Pak Lurah, saking Kapolsek, nggih, Kapolsek atau Kapolres bener. Kapolsek saking Kodim enten itu sih, Bang. Oh, nggih. Para hadirin wal hadirat ingkang minulya. Niki memperingati tahun hijrahipun Kanjeng Nabi. Wong Jawa niku nek ngarani bulan Suro nggih. Jawa niku Suro. Terus ana sing adus wonten. Ana sing ngumbah keris ngono. Ana sing ngumbah akik. Pokoke nek wis Suro niku wong Jawa mesti wis pikirane kathah, mantu ya ora wae. Rawani. Mantu rawani pindah omah ora wae. Rawani pokoke nek wis Suro niku wis ulan wingit kowe. Demit tok. Mila sampe ana sing ngarani nek wong Jawa kok Suro rawani apa-apa iku termasuk bahkan mendekati kemusyrikan. Lah ngono ku ana sing ngandel. Wong Jawa nek Suro ora mantu iku bid'ah. Iki termasuk kesesatan karena menganggap bulan Suro niku haram mantu. Iku termasuk kesesatane wong Jawa. Ana sing ngoten niku tur kathah sing ngandel. Akhirnya melanggar bulan Suro mantu. Padahal bulan Suro niku wong Jawa niku mundut bahasan Arab bulan Asyura. Nggih. Bulan Asyura karo wong Jawa dijikuk buntute tok bulan Suro. Wong Jawa niku lak setengahne jikuk buntut ngoten niku. Abdullah jikuk buntute tok dadi dola. Gitu. Muhammad mat. Arifin ngono Ipin. Lu wong Jawa lah. Bulan Asyura niku tekan Jawa niku jikuk buntute namine bulan Suro. Terus begitu jenenge Suro, wong Jawa niku ora wani mantu. Digawe yo ora wani sampe mindah lawang ora wani. Nah kita lah. Niku leres nopo kliru? Lah, leres. Lho iki tak dunungno ya sampean yo. Dadi ini termasuk keyakinane wong Jawa sing bener. Bila perlu ayo dilestarekno keyakinan iki. Ulang anak putune nek wulan Suro aja mantu. Sebab nopo awak dhewe niki wong Islam. Mula nek sampean muni Islam aja dilalekno karo wulan Suro ora mantu. Kaya awak dhewe ora nglalekno 12 mulut bulan lahir Kanjeng Nabi 27 Recep Isra Mi'raj Nabi diperingeti. Lah wulan Suro iku carane memperingeti aja mantu niku. Sebab napa awak dhewe niki wong Islam.
Wong Islam sing teng Indonesia sing ora bakal lali kalau wulan Suro. Jadi Islam niku kawitan teng pundi? Teng Makkah. Pertama kali Islam mudhun niku teng Makkah. Pun mboten sah tak critakno niki. Sak sampune teng Makkah, Islam niku pindah teng Madinah. Lah, teng Madinah niku akhire Islam dadi gedhe. Lah, saking Madinah Islam niku pindah teng pundi? Teng Basrah. Basrah niku daerah di luar bangsa Arab. Istilahipun pun Arabi. Member wong Arab. Ya, wong Arab. Daerahipun sekitar Iran, Irak niku. Negara nipun naminipun Persia. Lah saking Madinah niki sing dikengken teng Persia niku Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ni mantu termasuk napa misan nggih sepupu mantu murid kinasih ana Madinatul Ilmi wa Aliyun babuha. Aku iki gudange ilmu jare Nabi. Nah Ali iki lawange. Saking pintere Sayyidina Ali mulo kon metu ngedepi wong Persia, wong Persia. Wong Persia niku wong pinter-pinter. Lah teng mriku boyong sak garwanipun naminipun Siti Fatimah nggawa anak loro cilik-cilik naminipun Hasan Husain pindah. Sayyidina Ali teng Basrah niku ya ora kaya terus kafir-kafir niku mboten. Hidup secara berdampingan dengan masyarakat sing jelas ra Islam. Rukun apik bareng sampai tiang Persia niku kesengsem akhirnya pengen ngapik mantu putrane Sayyidina Ali. Akhirnya dipek mantu putrane Sayyidina Ali. Kali Sayyidina Ali diparingi Sayyidina Husain. Akhirnya terjadi pernikahan antara anak Raja Rustum niki kali Sayyidina Husain. Nah akhirnya suwe-suwe wong berkeluarga berkerabat, Raja Rustum ini meninggalkan agama Majusi. Lah tiang Majusi niku sesembahane niku geni. Lah cuman wong Majusi niku nek nyembah geni niku enten bangunanipun ingkang dhuwur diukir apik ngoten niku naminipun Manara. Lah mula begitu melu Islam, genine niku dibuang tapi manarane niku dikeling ngarep masjid. Lah anggere wong delok manara ning ngarep masjid kok apik. Mula akhire wong Islam sak donya pengin bangun manara. Lho akhire tekan pare jenenge menara niku. Niku Islam petuk karo wong Majusi, nggih. Lah saking Majusi iki akhire masjid wong Islam dadi apik ana manarane nggih. Enten manara nipun. Begitu enten manara nipun kabeh pengin bangun manara. Islam berkembang teng mriku penduk agama anyar. Cuman teng Madinah terjadi konflik perebutan kekuasaan antarane Banu Hasyim kali Bani Umayyah. Hasil Sayyidina Utsman terbunuh. Sayyidina Utsman seto. Lah begitu Sayyidina Utsman seto, Sayyidina Ali dikengken wangsul teng Madinah. Sayyidina Ali wangsul teng Madinah gentosi Sayyidina Utsman. Begitu gentosi Sayyidina Utsman terjadi gejolak politik ngantos Sayyidina Ali terbunuh. Lah sebab Sayyidina Ali terbunuh mulo Sayyidina Hasan Husain wangsul teng Madinah. Lah begitu teng Madinah Sayyidina Hasan Husain niki menjadi masalah. Sing kena masalah sapa? Yazid bin Muawiyah. Yazid bin Muawiyah merasa tersaingi, maka terjadi intrik politik sampai Sayyidina Hasan terbunuh kena racun. Tambah keras konfliknya dengan Yazid, akhirnya Sayyidina Husain wangsul wis mulai ae, akhirnya wangsul teng Basrah. Teng Persia malih. Nah, begitu ngerti para dzuriyah Nabi dipimpin Sayyidina Husain iki wangsul, Yazid merasa bahwa ini melarikan diri. Milo akhirnya dikirim pasukan
yang pasukan ini pasukan perang. Untuk apa? Nyusul Sayyidina Husain sak rombongane. Beliau lho. Wis to sampean rasa delok wong nyuguh mangan, wong nyuguh mangan kok ben delok. Ngaji. Ngono mangan teko ora dikeki bos sampean. Wis iki sampean kok tak jelasno cek gak kaget. Yo. Wong suguh mangan ne. Apa ora delok bokonge bapak-bapak iku? Wis nek sira yo. Terjadi intrik politik Sayyidina Husain wangsul sak keluargane disusul kalian pasukannya Yazid bin Mu'awiyah susul mereka. Lah Sayyidina Husain wong pulang beserta keluarga ndak punya kesiapan perang. Begitu diuber kaget kenapa Yazid mengirim pasukan perang, ini berarti ngejak perang. Akhirnya seluruh keluarga Nabi yang dipimpin Sayyidina Husain sing wangsul niku kecanda tanggal songo Muharram utawa tanggal songo Asyura. Nah, tanggal songo Asyura kecanda teng padang naminipun Karbala dikepung dan akhirnya entah apa yang terjadi pembantaian habis-habisan. Anak putune Nabi telas dibantai teng mriku tanggal 10 Asyura. Entek niku ludes banjir getih putune Nabi telas teng mriku. Lah ini menjadi pertanda bahwa tanggal 10 Asyura adalah tahun duka cita kaum muslimin sak dunyo. Seluruh kaum muslimin berduka tanggal 10 Asyura. Mula peristiwa niku mboten dilalekke kali wong Islam. Ono sing memperingati ngangge bubur abang putih. Bubur abang minangka tondo getih, bubur putih minangka tondo balung. Lho ono sing memperingati ngangge nek suronan niku awitan engko kaya keranda-kerandanan niku kaya menara cilik-cilik terus digawa diarak keliling niku. Niku menandakan nopo? Begitu banyaknya keranda-keranda sing waktu niku diisi kali mayat-mayat putu-putu nih Kanjeng Nabi. Lah tiang Iran piyambak sakniki namanipun Syiah nggih. Niku memperingati dengan melukai punggungnya kepala, melukai dengan pisau dan pedang itu sebagai tanda bahwa ini bendorone mati ora iso ngrewangi padahal pun celak pun mlebu perbatasan Karbala kok yo ora ngerti wong mungkin rungono SMS yo urung iso di live ngono dadi ora ngerti ndak tahu akhirnya bendorone seto niki tiang niki keloro-loro. Lah niku nek cara ngene dhewe jenenge bela Pak Pati. Nah wong kene memperingati Asyura terbunuhnya cucu-cucu Rasulullah biasane ben gak lali ngangge santunan anak ya yatim iki gila. Dadi nek ulan Asyura apa wong Jawa kok mboten culi. Wong Jawa kok mboten mantu niku. Niku mboten kok perkara nyiroro kidul mantu ngono mboten. Ini fitnah terkejam buat umat Islam Indonesia. Lho ngene iki lho Kang. Mula kudu tak dunungno. Mula wong Jogja piyambak nek wulan Asyura keliling beteng ping 10 apa ping 7 mboten ngomong. Saking gelone pertanda duka tanggal 10 wulan Asyura itu juga kan cangkem nih ngono Jawa ngono. Mula poso bisu meneng ngene. Sing tiang Solo melebur dirinya dengan apa atus tle tongga kebo. Itu dalam rangka apa? Kaya ngene lho awak dhewe. Putu-putune Nabi Seto menunjukkan dukanya dengan atus tle tongga kebu.
Ngeten niki. Sing dipun arani bulan duka niku ngeten niki. Lah mula kadang wong nek ora ngerti batine wong Jawa niku nyalah-nyalahno. Ngeten lho, niku nyalah-nyalah. Nyalahno. Wis nek sampean selehno ngono wae kucing kok nek iki lho mau-mau lapor ora ngono. Iwayahe ngaji ngedherno kota. Mau sak durunge aku ngaji mau lho neng iki kota iderno. Sik ngaji iki cek ngaji. Iki duduk seremoni iki ngaji, Kang. Udune mau kotake muter mau pas wong ngadeg selawatan mau sampean iderno kok. Ora mosok wong pare ora tau pengajian, Ja. Mau lho tak durunge kula ngaji niku pas selawatan mau pas marhabanan kotakemu muter dadi wong lu karo ngadeg iso ngejikuk sok ngogok sak ngene ngogok sak yo wong karo lungo ngene kok wis nanti darno nang sedek sedek kula to lah iki ngaji. Kenapa sekarang Islame wong Indonesia niki dijepit entek-entekan. Kulo lu mboten tahu jelasno ngeten niki di tahun-tahun yang sebelumnya. Tapi saat niki ngeten niki kudu tak jelasno sebab nopo? Islam Indonesia niki dicepit kaya-kaya kudu Islam saka Kanjeng Nabi kaya tukul karepe dhewe. Sing dirokno bid'ah, perlu ingkung bid'ah, perlu tumpeng bid'ah, perlu wong tahlilan musyrik. Wong selawatan ngadeg musyrik. Sampai duwe gendera e dilokno gendera musyrik. Kuwi ngeten iki lho mulo tak jelasno mulo lungguh sing antem. Wis aja tolah to oleh. Karena ini nasib masa depan Islam Indo. Nih nasibnya ini saiki ki ono wong anyar-anyar kuculuke ora umum. Nggih. Dulu zaman ulama-ulama awal ora perlu jelasno gitu. Wong kiyaine niku sopan santun. Duwe saniki niku bayi-bayi carane nguyuh rung iso lurus wis. Nguyuh iki sik bengkong-bengkong, wani alok-alok kiai sepuh. Coba sampean bayangno. Kiai apa Gusmus ngandani wong salat Jumat ana ning lapangan iku bid'ah, bid'ah dasmu ngono ono wani ngono ku saiki. Sampeyan iso mbayangno, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Nggih, Sultanul Aulia. Ngono-ono bocah bayi saniki manane ngarani Syekh Abdul Qadir niku musyrik ono. Subhan Bawazir ning Jakarta kono. Nggih, termasuk ono Firanda. Iwani kok ngarani Imam Ghazali ra paham Quran ra paham sun sunnah padahal ihya'ul ulumuddin cekelah desan santri ono firandawani ngarani Sayyid Muhammad musyrik untung wong Indonesia atine kendo-kendo coba nek wong Timur Tengah wong kok wani ngelono si Abdul Qadir mati dibetheti karo wong Qadiriyah. Lah niki lho mula nang Indonesia niki tak dunungno. Soale saiki wong kocrok-kocrok niku kathah. Cak gemblung-gemblung ngaji anyaran teko search it Google niki masalah. Nggih mboten. Lah niki termasuk ngeten niki termasuk suronan. Kok nganggep suronan iki bid'ah musyrik nyiroro kidul mantu. Ngono lho karepe dhewe tapi ya kula ora iso nyalahno panjene sing mitnah wulan suro nyiroro kidul mantu jen wong Kediri kok. Tiyang Kediri sing mitnah nyiroro kidul mantu wulan suro niku. Asline wong Pati tapi. Namine Abdullah. Abdullah niku terus melu londo. Pindah Kediri jenenge ganti Kiai Tunggul Wulung. Yo rungone sampean. Lha iku Abdullah sing asline. Nggih.
Niki terus gelari Kiai Tunggul Ulung. Lah niku sing nulis kitab Sabda Palono ya King Ginggong. Sampeyan tau krungu cerita Sabda Palono ya Ginggong? Niku lah cerita nek 500 tahun ke depan Majapahit tanglima malih. Ngono kathah wong andel. Wong niku karangane Abdullah niku untuk menunjukkan bahwa Islam di Indonesia itu terjadi karena nyerang Majapahit. Padahal yang meruntuhkan Majapahit niku ya Raja Kediri. Jenenge Girindrawardhana Raja Kediri, anak putune Kertajaya, anak putune Jaya Katuwang. Niku lakmu perang bebuyutan. Teng mriki enten kerajaan Kadiri rajane Kertajaya. Teng Malang eneng keraton cilik jenenge Tumapel rajane Tunggul Ametung. Dilalah di bojo tur terlalu ayu. Nek di bojo kayunen niku repot. Akhire digondol mlayu karo Kenaro. Kenaro begitu dadi raja mateni Tunggul Ametung wani nyerang Kertajaya tahun 1212 naminipun perang Ganter. Lho akhire Kertajaya dadi negara Singosari, Kediri ambruk. Kediri ambruk dadi kraton cilik. Singosari dipimpin Kenaro, Genti Anusapati, Genti Tohjaya, Genti Ronggowuni, Genti Kertanegara menaklukkan 2/3 dunia. Tapi dendame putune Kertajaya ora iso dimpet. Akhire Kertanegara diajar karo diserang kari putu Kertajaya nami Jaya Katuwang. Akhire Jaya Katuwang diwajar genti karo mantu Kertanegara namipun Wijaya. Lah Wijaya ngedekno Majapahit genti kalian apa Jayanegara digenti kali Kuti Semidilu, genti Tribuana duwe anak Hayam Wuruk, duwe Patih Gajah Mada, duwe anak turun Brawijaya Limola. Dalam situasi ngono turunane Jaya Katuwang saking Kediri ngamuk maneh naminipun Raja Girindrawardhana. Lho lah ngoten niku diwalik kali Abdullah niki diwalik nek sing nyerang Majapahit niku anu wong Islam saka Demak. Akhire terus terjadi perjanjian, ya wis aku mimpin niki mek 500 tahun, sesuk bar 500 tahun Majapahit tangi malih ditulis ngangge tulisan Sabda Palono ya Ginggong. Lho niku karyane dheke. Urusane wong ngandel sesuk Majapahit tangi meneh pimpin karo Sabda Palono ya Ginggong. Iya opo maneh? Iki wong mriki niki jenengane Tunggul Ulung. Nggih. Niki sing niki kon bener cilik-cilik iki. Ya, arane wis tau nang jenenge lho. Ya. Kon meneng kon meneng. Ya, wis nanti kaya dhuwit ngene cek metu golek jajan. Wong cah cilik iku ora bakal ngaji umpamane nek golek jajan. Butuh dhuwit nang kon mlayu tuku romanis lho. Lah niku termasuk sing nulis cerita ngangge serat naminipun serat Dharma Gandul Gatholo Gatholo niku ya sing Abdullah niku ya mecewu bungge Dharma Gandul niku barang meng trimo gandul meng sak Dharma Gandul niku lho sing ndok loro niku gandul teng pundi teng Gatholo lucu Gatholo lucu niku gatak mlonco niku nek basa wi lawas. Lah niki niku melakukan perjalanan goleki napa Dewi Perjiwa. Perjiwati lho niku lek cerita sarat Dharma gandul-gandul lucu. Dewi Perjiwati lah perji niku lah bahasa Arab maknane lah dhek wong wedok niku. Namun lo sempurnane Dharma gandul-gandul lucu niki nek wis petuk karo Dewi Perjiwati lho niku lek cerita kurang ajar to niku. Dadi sempurnane urip iku ora ibadah ning ngoten niku. Yo. Niku lho. Mboten ibadah ning ngoten niku lho niku mula niki Abdullah niku.
Termasuk sing gawe cerita nek wulan suro niku Ratu Idul Man mantu lho ngono karena sing ngandel termasuk Pak Harto waktu niku ngandel. Mula terus akhirnya tahun sekitar 78 meresmikan aliran kebatinan sing kita ya. Sing kaya ngene iki. Ya kadang wong nek ora ngerti wong Jawa. Lha wong Jawa iki disalahno. Padahal iki carane wong Jawa saking hormate kali Kanjeng Nabi sampai peristiwa niku ora dilalek. Ora dilalekno. Ngoten lho. Sampai peristiwa niku mboten dilalekaken. Dari ngeten iki. Iki nek ana sing ngurusi cah kene iki niki tecah yo. Iki kan meneng ta iki ciri-ciri sing ngene iki. Ya. Iki lho ciri-ciri sing ngene iki. Iki kan ban sere ta ngene iki. Lha mulo nek ngaji ini mbok nganggo banser ngono sik anu. Masih ning masjid iki banser iki dikon baris ngono. Dadi nek ana ngene-ngene iki cek durusi banser. Sapa nek dikon kon ta? Malah lungguh ngrungokno ngaji nang kono. Lu ngono ngono nah. Lu ngene iki penting ya tak jelasno. Jora rame-rame. Lu sakniki niku kenapa? Luwane niku. Ono to cilik-cilik iku ngono. Sak cilik iku nek ngaji ora nek ngarep ning mburi kono karo tuku jajan. Iki wong pari cekli dhuwit to anak iku. Cek tuku jajan. Cek ono kono ning mburi cekli dhuwit 10.000 wis cukup niku. Tuku pentol wis mencret tuku 10.000. Sak cilik niku aja dikongkon ngaji nek wayahe ngaji cekli dhuwit supaya blonjo mangke bakul-bakul terwingking niku seneng anake sesuk tekan dhewe mulih anake iso jajan sebab jajane dituku kali tiyang mriki lho ngono lho carane ngedum rezekiku aja kok cilik-cilik malah dikon ngaji ngrameni wae ning ngarep cekli dhuwit. Ya, nek teng wong tuwa terus takmir nyiapne dhuwit 10.000. Eh, sakon nduk jajan ning mburi nale. Lengke cacile niku bebas merdeka, ora perlu ngaji ning mburi kula nale. Ya, cacile ngaji ning TP iki. Nah. Hari ini iki lha opo sing dicepit iki? Endi ono sing apik hari ini? Dan kadang awak dhewe niku ngandel. Sampai ke titik yang paling tidak masuk akal. Jambu gede titik ngono jambu Bangkok. Pitik gede titik pitik Bangkok. Lho ana kunci iso menggo nyemungungi wonengen nek kunci Inggris. Dadi iki ora koman apa-apa. Gula klopo, gula Jawa karekan. Tapi gula apa klopo lenga kok klopo lenga kolesterol oh wis ora duwe apa Pak Dewi iki ora Pak Dewi ngandel sego loro gula kit kapan sego gara-gara loro gula niku putih ireng elek akhir sing apik diputih-putih rambut ireng elek akhir rambut ireng diabang-abang akhir dadi LKMD londo komeng ndase gitu wene iki lho dan itu dulu hanya persoalan Buddha busa iki iki wis mlebu agama Kang klambi Jawa elek elek ape ono yasinan elek tahlilan elek. Wong Jawa mati ditalken elek. Petang puluh dino elek. Tumpeng elek. Dadi apike opo terus nang Jawa iki ra ana apike blas. Akhirnya apa? Ayo saiki, ayo tak dedeli sitok-sitok. Ini momentumnya Muharram tak jelasno wulan
surah sesok nih pas momentum mulutan tak jelas no bab mulut mulutan beli melawang nih orang ngerti masya Allah ini orang kidul mantu wong Jawa musyrik wong Jawa terlalu menganggap ulan surah ulan wingit mboten ulan wingit saking aluse atine wong Jawa aja ngasi nglarani atine Kanjeng Nabi wong putune sedo teng wulan Asyura sing wong kene membuat monumen ulane dijenengke ulan Asyura iki ulan Arab mboten ulan Jawa ning carane wong Jawa napa melu Kanjeng Nabi. Lah akhirnya padha karo wong Jawa anak pacaran. Pak, anakku pengen rabi, Mbah, ngono misale. Jenenge sinten, Bu? Jenenge Ali. Nah, sing wedok jenenge sapa? Karomah. Mbah diitungne kapan nggih, Mbah? Niku kira-kira rabine esuk diitung. Dudu hisab ngitungne. Rebo legi. Anu yo. Lah, ampun rego legi, Mbah. Yo ngopo? Yo geblake mbahku. Ngoten-ngoten niku to. Wong Jawa niku duka ditinggal mbah dhewe eling, ojo di dilanggar ora kok perkara sarak. Iki adat sopan santune menungso sing ning Jawa. Ya wis nek ora ngono, kemis pondok. Kemis pondok bapakku. Ngono lho ya kan. Wong Jawa kan duwe ngoten niku. Jadi seluruh niki dieling-eling lah termasuk ulan Asyura. Mula awak dhewe niku nek Asyura, prawani mantu, prawani apa. Aja pisan-pisan ulan Asyura niku seneng-seneng sebab bulan Asyura adalah bulan duka terbunuhnya cucu-cucu Rasulullah. Dan saking peristiwa niki terus akhirnya awak dhewe niku duwe agama Islam sebab akhirnya siso sitok si cilik mungkin arti pate ini banyak datanya selamat nih selamat sing selamat Sayyid Ali Zainal Abidin. Nah karena Sayyid Ali Zainal Abidin ngerti situasi Madinah mula begitu gede bahkan mulai medal ke Arab ngadoh wis ngadoh gowo Islam nge duwe putra Sayyid Muhammad Baqir. Sayyid Baqir ngadoh malih di putra Sayyid Ja'far Shadiq kali Sayyid Musa Kadim. Saking Sayyid Ja'far Shadiq duwe putra Sayyid Ali Uraidi ngadoh duwe putra naminipun Sayyid Muhammad ngadoh di putra Sayyid Ubaidillah tambadoh di putra Sayyid Isa tambadoh di putra Sayyid Ahmad Al-Muhajir tambadoh di putra Sayyid Alwi di putra Sayyid Muhammad di putra Sayyid Alwi di putra Sayyid Ali Khalil Osam atau di putra Sayyid Ahmad Sohib Mirbat di putra Sayyid Alawi Amil Faqih tambah atau nah di putra namini pun Sayyid Abdul Malik. Nah Sayyid Abdul Malik ini sampai Mongolia. Sayyid Abdul Malik di putra namini pun Sayyid Ahmad Jalaluddin sampai Campah utawa Kamboja. Dan di putra Sayyid Muhammad sampai Paseh, di putra Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir melebu tanah Jawa. Sing ilat Jawa wong ilat Hono Coroko nyebute Syekh Jumadil Kubro. Lah Syekh Jumadil Kubro niku duwe putra naminipun Ibrahim pindah Palang Tuban di putra naminipun Rohmat dadi Sunan Ampel teng Surabaya ngedepi Majapahit duwe putra Raden Makhdum Ibrahim Sunan Bonang sing natai wong Kediri nggih ngajar wong Kediri biyen yo Sunan Bonang iku soalnya wong Kediri doyan menungso. Nggih, wong Kediri iki sejarahe medeni wong Badokan wong. Lho iki kula blak-blakan mong tak buka iki wis. Lho soalé Kediri niki bangsa hebat biyen niku. Lho kraton Kediri niki kan kraton sing wong sak donya niku kelingan duwe raja naminipun Jaya
Boyo. Saya boyo nu kondang duwe kitab serat jongko, duwe anak angling dar darmo. Sing angling darmo lu wong sak Jawa royoan. Jarine wong Kediri ya wong Kediri. Jarine wong Lamongan ya Lamongan. Jari wong Bojonegoro, Bojonegoro. Jari wong Pati, wong Pati. Jari wong Temanggung, wong Temanggung. Banyak nih wong ampuh niki. Angger wong ampuh ya mesti kabeh ngakoni, wong elek ora wong ngakoni. Wong timbah. Ana maling ora wong Kediri ngono. Tapi nek ampuh wong Kediri. Ono wong gelutmu wenangan jenengane Gus Maksum Kediri. Ngono lho yo. Ngono kiai ampuh Mbah Dul Karim ngono Kediri wong Kediri. Ana wong lontong ulang bahasa Inggris, oh pare. Oh pare. Lho nek ngoten iku ta ora coba. Gus nikah sedut wong ndi? Wah ora wong Kediri. Mbah Buyute tok. Lho. Lha iku dadi asal usule niku ing jalur niki lho mula wong mriki niku diulangi aja lali ya. Nek bulan suro niku bulan duka. Nah, teng mriki niki tau wabrai biyen niku kali Sunan Bu Bonang soale teng Kediri niku eneng patung namipun patung Totok Kerot. Ing daerah Pagu, Pamenang. Sanding oh mriko. Ana ya wis ngantel. Kana ora apa-apa wong kuwale ora ana. Ora ana kan ngene to lho. Ora. Ora ora patung Totok Kerot. Niku sandinge muksane Jaya. Oh ya. Lah wong Jawa niku biyen ketekan saya Jumadil Kubro saya kula critakake niku wau niku lak ana wong niku sing lak nek disanak wong wis wong Jawa niki ulangane angel niki ana sekte ada kelompok sing lak nek dibahas niku aja meneh sing asli Jawa sing pindah teng India niku lho kula ora wani bahas saking sereme sekte niku aliran niku saking sereme niku pindah teng India wong sak India niku wedi sak niki niku napa aliran Bhairava Tantra dadi Jawa niku duwe aliran Bhairava Tantra niki aliran sing ora kena di ora kena disenggol mati-mati nyenggol wong Bhairava niku sebab nopo Bhairava niku duwe upacara namine pun pancamakara. Pancamakara niku lanang wedok muter udo kabeh. Udo kabeh memenuhi syahwat ngisori udel melakukan hubungan seks bebas. Ngedep arak, ngombe sak blengere sampe wuwung arak. Adus arak, ndromo arak. Nuli. Terus ana tumpeng mangan wetenge wareg. Terus mangke niku terus wanteng ngeten iki mangan menungso. Terus duwe ilmu ngeraga sukma. Lah begitu duwe ilmu ngeraga sukma, ilmu niki medeni wong. Sebab napa? Mateni wong niku sukmane tok sing lunga jenenge santet. Nyenengi wong sukmane tok sing lunga jenenge pelet. Niku nyolong musuk mone tok sing lunga jenenge ngepet. Dadi di online teko omah ngono tok mrene iki. Nyenengi wong wedok komat tok di GPS. Ngerti-ngerti Sherlock. Moro rek duk apa Mas? I love you. Lah iku pelet niku. Nggih. Lho. Nyolong. Niku ora perlu moro, sukmane tok sing ngutu jenenge ngepet. Lho iku njukuk program. Nah, begitu mateni wong
Santet mengko antok-tok kono mati. Niku ilmu bayi rawa. Niku sing didepi pertama kali saya Jumadil Kubra. Lho akhire saya Jumadil Kubra niku ora kuat ngadepi sing kaya ngoten niku. Jikok kancane sing saking Persia naminipun Sayyid Samsuddin Al-Bakir Al-Farsi sing ilat Jawa nyebuti Syekh Subakir. Lho akhirnya pelarian diuber-uber kali saya Subakir kan melayu ngitan termasuk ngulon. Sing ngitan melayu Gunung Lawu, melayu ngitan Gunung Kawi, melayu ngitan Alas Purwo Banyu Wangi lah teng Alas Purwo diuber kali muridipun saya Subakir ingkang nami Maulana Ishaq putranipun saya Jumadil Kubra. Akhirnya menak sembuyu teng mriko nyerah anake sing wedok nami Dewi Sekar Dadu diparingke Mbak Ishaq pernair pernikahan niku nglairaken Raden Ainul Yakin Sunan Giri. Lah terus ilang wong bayi rawan niku. Lah kok terakhir niku pecuke ning Kediri nyembah patung totok kerot niku akhirnya diuber kali putrane Mbah Ngampel ingkang nami Sunan Bonang. Akhirnya nyerah bareng diuber Sunan Bonang nyerah. Bareng nyerah akhirnya ya wis aku coba patene jeng Sunan ora muter-muter tetep ora apa-apa nang aja udak ya lambenan arak iki sarom ganti teh kopi banyu putih lah tumpeng iki sego gak apa-apa wong iku sego halal ingkung menungso diganti ingkung pitik mantrang rogo sukmo diganti kalimat tauhid la ilaha illallah. Akhirnya begitu sing ra gelem manut melayu teng India dados tunggaling sekte sing sakniki dikenal kanthi jeneng sekte Agori. Apa buka iku ning internet sekte Agori. Wah, ngene iku biasane adus tetesan bosokane mayit. Lho. Iku sik kelas cek-cek biyen terus ning kene iki kaya apa? Dadi nek mayit tuh bosok banyune ini kan meledos-meledos ngoten niku. Niku banyu mayat sing berserak nanti diadus ke gulung nanti sawak ini kaya celeng adus ini kan kubangan ini kok makin empun awak ini ku teles kape abu ngoten niku terus gulung male tenggen bekas pembakaran mayat ning abu pembakaran mayat terus putih-putih ngoten niku awak ini orang no wani teng riko niku nek lewat iso melayu tekan lewat tembok-tembok ngoten dik sik tak gori. Lha niku wong sak niki teng India wae ora ana wong wani. Ameng ngrasani wong Agori ilang dasmu sesuk wis ra enek. Sekte Agori salah satu sekte yang paling ditakuti di India. Niku wong nek wis ngudo ngene niki, amit 1000. Nek wis ngene niku, manuke niku mbok dicenteli. Barbel 10 kilo, ngene tetepan. Lha mulo zaman biyen nek wis ngoten niku ya mbok. Wong wedok sak lapangan yo. Bablas wong kayu. Itu iku iki nek wis niku nek wis upacara ngeten niki sak niki niku. Niki nek digandoli son ngeten niki diuncalno niku. Saking kuwatir namine sekte Agori sampeyan bukan niki ternyata ulahono. Wong Indonesia sampeyan peneliti UI tak kandhani ra ngandel. Bahkan kula dirokno gawe-gawe. Akhirnya wong Inggris yang menemukan sekte itu. Penelitian di situ saat ini paper penelitiannya masuk perpustakaan dunia anggar ulan oleh royalti 5 miliar. Ono lho iku ning kono wis sereme ngono. Lah sing asli ning kene biyen koyo apa? Sing ditataki kali Sunan Bonang niku. Sing akhirnya gelem berubah mulo awak dhewe duwe budaya tumpeng. Tumpengan sing sak niki niku wis didandani Sunan Bonang. Musyrik ya mboten sing musyrik sing asli Kediri niku wau. Sing anyar pun mboten nah ngoten niku didandani Sunan Bonang terus diceritakno diulang kiteng muridipun naminipun Sunan Kali Joko. Lah Sunan Kali Joko diulang kiteng murite naminipun Sunan Geseng. Saking Sunan Geseng diulang ni murid Mbak Abdul Halim Pangeran Benowo, terus diulang ke Mbak Abdul Rahman Pangeran Sambulasem, diulang ke kalian Mbak Jabar Tuban, diulang ke teng murid Mbak Sofyan. Kali Mbak Sofyan diulang ke teng murid namanya pun
Mbah Abdul Halim Boyolali diulangke teng murid namanya Mbah Abdul Wahid Solotigo, diulangke teng Mbah Khairon utawa Mbah Gareng Roto Purwodadi, diulangke teng murid Mbah Asy'ari, duwe anak Mbah Hasyim Asy'ari pendiri NU. Mula wong NU ngerti ceritane, mula wong NU ora tau musyrik-musyrik no tumpeng wong ngerti cerita ceritane lho. Nah mula sing ngajine ora lewat jalur ulama ya ora ngerti cerita nih, mula musyrik musyrik no tumpeng. Nah saiki wis ngerti ceritane ana sing musyrik no tumpeng dicerita nih sing ngayal tapuk lambene ngono pamor dewe. Lho kan ngoten niku kan carane nabi. Nabi niku tiyang tiyang terbangan niki pun enten. Tapi nek ana wong terbangan tengahe udo, mindul ngoten niku. Kali nabi udane disalini, terbangane dicikuk ngangge tolak albat. Lho wong tawaf ya udo ya biasa dikit udo. Tawaf tetep udane diklambeni ngangge kain ihram. Termasuk wong akikah. Wong akikah mbiyen niku nek kepengin anake hebat ngono, belehno singa. Mangke bayine dilapor gete singa. Lho asline ngoten niku. Nek pengin anake dadi panglima perang, maka terjadi lelang jaran perang. Mangke jaran perang niku dilelang terus geti dipotong ngoten niki, dilaburno bayi niku. Sami mula para kiai niku karo iblis stres musuh kiai. Dangdut ini kan alat iblis yeah. Karo kiai jiko se kendangi, jiko organe, jiko gitare suwe-suwe artis itu klambeni lagu nih perdamaian jadi kemulan emang se kiai iblis ini judek alat entek keris musyrik ya didongani mungsu kiai iki bismillahirrahmanirrahim akeh ya didongani ilang kabeh alate wong kono alat iblis sunah malah kaji kujaran goyang karo kiai ditambahi bismillahirrahmanirrahim la ilaha illallah muhammadur rasulullah niku lho nggih dene akhir awake dhewe duwe kaya ngeten iki niku lah Sunan Bonang mriki Kediri. Lah mila kula panjenengan sedaya nek ora roh wong Jawa niku saking aluse ngemban agamane Gusti Allah. Alus ngono. Mulai Islam ning mriki niku ora iso tukul kabeh. Sebab napa saking pintere wong Jawa. Wong Jawa jiko Islam niku saking pintere wong Jawa. Ibarate iwake dijikuk ning banyune ora budak. Lho wong Jawa Islam teko niku Jawa niki lagi di puncak peradaban terbaik dunia. Dunia di Jawa lagi puncak api-apike wong donya niku niki. Majapahit niku penguasa 2/3 dunia. Mula aja sampeyan aja sembrono wong Jawa niki wis duwe apa-apa. Mula begitu Islam kok kecekel wong Jawa, ya dadi apik. Uang niku nek apik duwe barang niku awet, malah kecenderungane bertambah. Tapi wong pekel di barang apik rusak. Lengi itu dicekel wong Eropa Islam entek, cekel wong Afrika entek, cekel wong mriki lho mana tumbuh subur lho ya kita iki. Padahal tukul kami tanah meng ya ayu ya koyum niku mawon keliru ya kayu ku ya ka. Oh saiki do hafal Quran depo. Nggih ta? Begitu ketekan Salafi malah ruwet kabeh. Ono Timur Tengah jebol ngene-ngene jebol. Mari kita tegakkan syariat. Akhirnya nopo? Wong Islam entek niku niki jenenge pemurtatan. Apa berlabel syariat ya iki. Atas nama syariat mari kita bangun khilafah. Akhirnya Suriah jebol koyo ngoten niku. Yaman jebol. Ngoten niku. Lah hasilnya nopo? 157 juta korban pengungsian perang di Timur Tengah
pindah teng Eropa yang 90% tidak lagi beragama Islam. Loh. Aduh wong kene ta elek-elek dicik ning tetep Islam sampe mati. Yo senengane ana sing gek magrib tok. Yo slungung iki to. Lungke kono pengen ayo Islam kabeh, mari kita tegakkan khilafah, hukum Allah, akhirnya jebol rada di opo-opo, Suriah hancur, 157 juta pengungsi dalam catatan UNHCR, sebagian ke Eropa 90%, dan setelah itu tidak lagi beragama Islam. Ini lho pemurtatan berlabel syariat ini. Ini kepingin roh. Aduh wong kene ta ya wis kadang bareng ngaji si adu jago. Yo wis ta. Apet. Mulur apa monggo suwe-suwe lah leren, Dik. Dewe, lem piye ni bareng ngaji. Terus lu ngok nang ning nang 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 ning nang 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 ning nang nang dang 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 dang. Oh, dewe ne. Saiki ndi wis leren tenan, enten to? Biyen iki lho ana wong mati, wong urung dikubur. Iki anu, dominone wis suwek saking lembantinge cepet. Mayite nanti kan saiki wis entek leren lho. Iki wong nek sabar, apik iku aja krusak-krusu. Nek wong Jawa niku wis maling apal nek ngoten niku. Kenapa? Wong Jawa iku wong apik, wong alus, nek duwe apa-apa niku ugemi apik. Tambah dadi ya apik ngono. Tapi wong banyak wong Jawa niku wong pinter, barang apik niku bungkus elek-elek ora apa-apa. Akhire nek gletak ning dalan ora ana wong nyolong bungkus elek-elek dhek ngono kae. Wong Jawa londo lho sampe semaput mungsuh wong Jawa. Ngibarno merah putih ora oleh. Karo wong Jawa ditekno dhuwur omah ngono. Lho iki arep nggih omah kok ngedekno merah putih iki lapo wong iki. Lonto curiga, sesuk cagake dikeki gedang. Curiga keki tebu meneh. Oleh curiga meneh keki klopo. Curiga keki pari. Oh, iki arep opo to wong iki? Curiga meneh sesuk teko gawa ingkung karo tum. Tumpuk oh meng arep badhok wong iki. Tapi aja lali begitu panganan entek, gedange rontok, tebule garing, klopone garing, parine garing, yang tersisa tinggal merah putih. Lho kira wong Jawa. Ora langsung dijujuk nyono, ngono iku ora Jawa. Nggo, ngene. I love you yo. Gini. Oh, no, Jawa. Lo langsung aku cinta padamu. Wah, ditonyo sampean. Mungkin gitu. Lewat koncone. Lo biasa aku sampai wong tuane. Lo biasa di Jawa. Karena apa pengalaman wong Jawa niku. Membangun peradaban-peradaban besar pengalaman. Gawe boro budur pengalaman. Hasil konflik dengan agama Buddha. Jadi waktu Islam teko kok diulangi lakum dinukum waliyadin kene wis beres. Sudah tidak ada lagi konflik agama karena wis duwe pengalaman perang antar agama tahun 800 selawe. Perang besar antara bangsa Sailendra sama Sanjaya niku Hindu, Sailendra niku Buddha. Sampai Rojo Sanjaya ingkang nami Panukuh mboten purun dadi Rojo, minggat belajar ilmu arsitektur, mulai dikenal dengan nama Resi Gunadarma. Sing Rojo Sailendra ngomamuan jenengane Garung, angger Hindu pateni, Hindu mateni, Hindu pites sak cindil-cindile enteki. Wah, akhirnya begitu wis menang perang pengen gawe candi, mboten iso goblok kabeh. Akhirnya golek arsitek petuk wong Hindu jenenge Panukuh niku. Akhirnya digaweke candi Borobudur, mulo ana candi Buddha ning warnane candi Hindu. Nah, tapi sing repot iku begitu bar ngono anake Semaratungga utawa Garung ingkang nami Pramodawardhani I love you karo Panukuh matek dadi wong tuwa sing anti Hindu, anake jatuh cinta karo wong Hindu bongko ae ngene iki. Tapi wong tuwa gak bisa berkomentar banyak, akhirnya dikawekno, terjadilah pernikahan Buddha sama
Hindu, akhirnya Semaratu gak mati, gantine ya mantune sing agamane Hindu, jadilah orang Hindu di kerajaan Bu, udah bergelar Rakai Pikat Pikatan Borobudur, jadi sing Hindu digawe ke candi naminipun Prambanan, diawasi Resi Kumbayoni, di apa diurus kali Lokapala rukun. Akhirnya apa? Balaputra Dewa pulang ke Palembang, wis ribut agama, Palembang jadi besar. Kita sindok pindah ke Jawa Timur, jadi kerajaan Jawa Timur, dan ribut agama Kediri gede, Singosari gede. Majapahit dikukuhkan kembali, kerukunan antar semua manusia beda-beda tetap satu, namanya Bhinneka Tunggal Ika. Sing rukun kenamini pun Empu Tantular tulis kitab, nulis kitab Suta Soma. Semenjak itu rukun bangsa itu ora tau ribut agama, saling menjaga. Lho kok nginane ana sing utek-utek ribut agama. Maka akhirnya apa? Banser turun tangan Joko Greja. Aja mbolokno, karena inilah warisan asli bangsa Indonesia. Lengono kaya sekokono diwarisi wala yakhudhu ala ta'amil miskin, jemojo nang dandangi panganane wong miskin. Wong mriki wis rampung, ora ana wong ngedang panganan. Wong mriki anggere ana ngumpul mesti mangan. Wong mriki mangan ora mangan kumpul kok. Mula nek wis ana wong ngumpul mesti dikei mangan. Lho niki kodhane manganane. Di wong Jawa kan mangan ngumpul, kawinan mangan, anak lahir mangan, kita syukuran mangan, tonggone mlebu rumah sakit lambine mangap ya digakno panganan. Mula ana wong mati ya tonggone wong mati ya suku mangan, wong tonggone teko ndongakno ngumpul ya dikei suku mangan. Lho ini peradaban yang ketemu dengan peradaban maju. Islam niki teko nggowo isi Jawa duwe bungkus. Mula Allah ya wis teko bungkus pangeran musala bungkus langgar tilmidun muridun bungkuse santri syaikhun ustadun bungkuse kiai ora krasa nek wis dibuntel wong iki kelakuan ibu-ibu angger ya ya bungkuse kongwan isine rengginang. Kita dari kebolo joko bungkusnya itu jauh orang di sini Islam. Lalu makanya di lopong soalnya dia di hati sampean. Nelmu urung mancing, oh jauh di lopong so jauh mesti keliru kan? Nanti orang keliru lo, orang Jawa swarga itu puncak bahasanya yang paling halus. Orang Jawa wis halus ke dunia kok. Orang sepuh yang teng wingking nendro, ngisore didik sare, ngisore didik tilem, kekasih kita bubuk, wong biasa tuh turu aneh copet, ngorok, batang, micak, sejauh lengkap. Dari sisi bahasa ya awak dhewe wis wong donya wis gedek-gedek, wong Arab muni rus. Wong Inggris muni rice, wong Jawa ya siji meneh. Nek isine ning sawah cilik wine, gedhe pari, dipanen gabah, wite damen, digiling beras, sisane dedak, cuwil-cuwil menir. Buntel godhong lontong, buntel janur kupat, lonjong titik lebat, diublek-ublek bubur. Ngene ora dibuntel sego. Gondol cecek siji, upo silite gosong, intip ora kepangan garing, aking, karak lengkap. Jawa kono ming rais, terus gitu. Wong Arab muni sakoto, wong Jawa ya delok tibone piye. Mengarep lambene lemah tok nyosop. Gruwel jung, jungkel ngumplung jlu, ngumplung kecemplung, glundung-glundung koprol, mengburi gem, mrene glem. Lha basa dae wis mumet nendas ngene.
Mulane basa Jawa ini apa-apa langsung tatas untuk basa Jawa ini. Lungge bahasa Indonesia petuk basa Jawa matek. Sopo sing iso nerjemano kunduran truk. Bahasa Indonesia ne opo? Aku takok ke diamono ya mereka ora ana wong iso ya mengindonesiakan kunduran truk. Ya ora ana kok. Wis kula membuktikan. Sampe sing iso kunduran truk. Kula pengen ra endi wong e? Kunduran truk. Lah mula bahasa Indonesia karo bahasa Jawa niku jebol ketemu bahasa Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut asma Allah yang Maha Pengasih lagi penyayang. Ahli bahasa Indonesia kon ngumpul. Kon bedakno pengasih penyayang sampai kiamat pulang rong dino kira-kira. Tapi nek basa Jawa beres bismillahir lawan nyebut asmane Allah Ar-Rahman zat kang welas asih ing dalam dunia lan akhirat, Ar-Rahim kang welas asih ing dalam akhirat beloko. Lu rampung. Asyhadu an la ilaha illallah, saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah. Masalah. Ngapa itu celuk kulisi? Nah, aku tadi saksi ya. Saksi apa? Emat nyolong. Nyolong pitik. Nang kowe weruh, wong weruh ning ngarepku iki juga lawang roh. Oh, pantas kowe dadi saksi wong kowe weruh ya. Iya, lho ini saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah. Apa kowe tau weruh Gusti Allah? Iya, nah. Mulane basa Jawa beres asyhadu anak seni sapa ingsun. Anak seni iku i'tiqadun bil qalb. Allah ilaha yang tau rano pangeran kang wajib disembah kelawan hak iku mawujud illallah angin Gusti Allah. Lu beres rampung nek mesti basa Jawa. Terus sultan bahasa Indonesia ini apa? Coba saya Pak Kapolsek nguber maling. Maling ini melayu pecirit-cirit. Apa kira-kira bahasa Indonesia ini? Kita Pak Kapolsek nguber maling. Pak Kapolsek mengejar maling. Isi iso itu malingnya melayu, malingnya berlari pecirit-cirit. Apa terberak-berak ini kan orang iso berak ini ku selotok aneh pecirit ini ku cerit ini raita gitu lho ini bosa bosa ini gini lho ya Allah lho kadang-kadang kok iso lho bosa Jawa ini bosa mula yang dilawan Jawa ini kudu pinter tenan karena peradabannya maju. Eropa duwe cerita apa coba? Ada duwe wong Jawa. Eropa punya cerita yang namanya apa? Romeo Juliet. Cina duwe cerita sampai Engtai. Arab duwe cerita Laila Majnun. Wong Kediri yang duwe cerita Panji Asmoro. Bangun duwe ande-ande lu. Lu ngomong apa sing ra duwe he? Kono duwe cerita Cinderella. Kene duwe bawang putih, bawang merah. Kono duwe cerita Samson. Kene duwe cerita Bandung Bondo. Bondo. Kono duwe cerita kura-kura ninja. Kene duwe kancil nyolong ti. Pun lengkap apa sing ra duwe. Ini standar bangsa lho ya, mana kan tadi. Jadi aja mau anggap terus kemudian ketika semua datang ke sini bangsamu mau tingkes kik elek kabeh ngono. Oh, elek kabeh piye wong raimu ya urung salin kok. Ora ini dhewe sik padha, iki jenenge irung. Ora kok yo wah nus. Ora irung pesek dul sik ngono. Kita ini lengkap. Lho mangkano sampai sekarang dunia itu enggak bisa mencerna. Bahkan Jerman yang ahli logam tidak mampu mencerna pembuatan keris. Kok iso wong Jawa gawe keris dengan peksi terbuat dari logam bintang yang meleleh di suhu 15.000. Biyen iki geni opo? 15.000 derajat sementara wong Jerman niku genine sing paling panas niku namek 7.000 derajat. Lah Jawa iso nggawe keris. Saiki fakta di lapangan, orang Eropa kagum kenapa? Iki alat musik terbang sing ngarap, terbuat dari kayu dan kulit kambing. Kayu karek ngetok, wedhus karek bleh. Eropa
Eropa punya alat musik namanya gitar, yang disebut aitara, itu gitar. Oh, terbuat dari kayu dan tali, gayane gampang. Suwi bongsomu lho di musik jenenge gamel, gamelan terbuat dari logam. Hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Ya sembrono, lu ayo tak elingno. Allah gawe bangsa Jawa ya ora kliru tul. Waja'alnakum syu'uban wa qabail ra kliru. Sampe Jawa. Sampai saiki yo teng Gunung Ararat niku teng Turki yang diyakini sebagai kapalnya Nabi Nuh. Niku wis diyakini 100% kayune teko Jawa. Jadi jelas kalau itu fosil kapal, kapal Jawa. Iku lho ora umum lho. Sak gunung karek nunggu keyakinan penelitian nek yakin 100% iku kapale Nabi Nuh, nah berarti Nabi Nuh teko Jawa. Lah niku dereng, niku dereng, dereng. Ini barangnya ono kok. Lho sakniki Gus Dur sakit gitu. Gus Dur yo lara, stroke 8 kali. Wong sak donya gumun ono wong stroke ping 8 ora mati ini ora wong Jawa ora enek. Ternyata begitu tekan kene Gus Dur anggere esuk ngombe banyu. Paringke Gus Dur ora obatene. Kiai teko ndongani banyu. Diombe. Ono sing protes, bagaimana sistem instalasi ke dalam air? Lah aku le jawab yo gampang. Wong instalasi donga ning jero banyu iku gampang, aja meneh ning jero banyu. Wong kaset lho iso nyimpen swara. Nek banyu nyimpen donga aja gumun, kaset iku lho iso nyimpen swara. Kok pisui muni meneh. Lho kaset iku iki rekaman kok puter lah metu meneh kiki kok kiki ngono. Ora mungkin rekaman iki kiki kok metune kakak-kakak lah mungkin. Lho iki yo kertas plastik iso nyimpen swara. Mulo zaman Nabi para sahabat seneng nyimpen donga ning jero panganan gawa panganan dibeto ning Nabi jeneng Nabi Allahumma barik lan. Allahumma barik lan. Allahumma barik lan wis barokah. Diombe sahabat dungane Nabi manjing ning jero banyu ning jero panganan. Ono sing ora ngandel piye critane? Lah iya saiki mulai sampeyan pengen bukti ana kene-kene. Banyu apa kok banyu aja banyu yo. Apel ae wis. Tak simpenane donga I love you. Apaan kok duwe wong wedok dia donga apa di I love you kok pret ngono. Gorene apel sing enak. Tak dunganane, tak instalasi ini kekno wong wedok. I love you, I love you. Ning dungane ya Rahman ya Rahim. Ngampung. I love you. Nek ora ya sunah mata kaji iku jaran goyang. Lah niku mulo sampeyan nek ndek bojo kok pengin rabi meneh. Cikuk banyu, Bu. Wacakno ya Rahman ya Rahim. Ya Rahman ya Rahim karo ditungani ya Rahman. Kok lak banyu niki nyimpen donga kasih sayang bila perlu dinyanyekno. Pabila ku ingat dirimu. Di saat bersama hidup sengsara makan sepiring kita berdua. Cuh, kalah. Lu ada yang ngono sing komplain. Wong saiki lu opo? Barange kan barange dudu itu, ngono barange sik padha. Endi iki yo panganane dimasak dhewe kayak enak api kok dadi barokah lho aja ngono. Barange padha ning nilainya berubah kaya lanang karo wedok. Lanang karo wedok iki padha kok. Tapi nek lunga bareng jiwit dosa, tapi lebokno kauwa. Terus teng mriku angkas tuka, terus didongani barokallahu lak wa barokah ala. Gitu. Begitu dongani barokallahu lak. Metu barange isih padha. Katoke ya rong salin. Andeng-andenge ya sing padha. Tapi nilainya berubah dadi suami istri. Sadurunge mlebu biasa begitu bertitungan metu dadi suami istri. Barange tese padha andeng-andenge padha tapi jiwit ganja ganjaran jepuk bokonge ganja melotrokno katoke ganja
Jadi barangnya podo nilainya berubah lah. Mula Gusti ada. Oke, ditungani ngono tambah kaget. Tajak keliling Indonesia. Ono pengobatan ra masuk akal tapi sembuh. Apa? Wong Jawa duwe obat top. Anyang-anyangan. Lu anyang-anyangan lu manuke sing anyang-anyangan kok jempole ditaleni kuwi gak wong Jawa ora ono. Dan sembuh. Mari waras. Dan itu sampai hari ini menyisakan penelitian yang enggak habis-habis. Iyo apa kira-kira? Iki jenenge obat sir itu iki. Lho wong Jawa iki sing aneh nek duwe pengobatan lara mata diuyui. Iki nek wong ceramong Jawa ra duwe. Lho termasuk wong Jawa niku duwe pengobatan aneh, cantengen tangane ana anake, encepno silite pi. Lho nek lho nggih tapi nek sing loro iku iso dinalar. Di dalam kencing ada amoni, amoniak murni. Nah di pantate pitik ngendok babon niku njlup niku itu ada asam yang mampu membuat apa? Sterilisasi. Makane ndok iku nek metu langsung atos. Ngono niku soalnya kena asam yang di situ itu. Nek pas asamnya ra beker ya ndoke ginjuk ginju. Lah lu njlup. Ngene. Emang Jawa deh. Jadi makanya zaman sembrono langsung Jawa. Hebatnya luar biasa zaman. Dan ini sekarang hasil penelitian-penelitian dunia Jawa peradaban tinggi. Makanya Nabi Sulaiman ono sing critakno teko Jawa, teko Sulaiman. Lengge, namine Dr. Fahmi Basya, Ratu Sabah teko wono sapa. Iya iku. Iki lho bangsamu. Nah kita ini kadang tidak rosoh, bung tuh apa bid'ah, khurafat, tahayul. Padahal inilah yang dikerjakan para ulama sampai kini tadi kau yuk ini para ulama biyen alon-alon bungso ini ditoto. Kenapa? Karena bangsa ini bangsa beradab. Ceritani swargo Banyune Mili, orang kediri rapat tak tertarik. Ngarep omahe Banyune Mili ditok. Ceritane swarga wowo aneh akeh wong ngendiri ala ciplukane kathah Pak ngono. Iki ciplukane kathah. Oh Pak. Pak usah wis ngono ten niku. Ya niki lho. Nek wong Jawa. Lha mulo kadang kita niki mboten ati-ati ndelok ngoten iki susah. Lha para wali ngono ya ora angel. Begitu ndelok bangsa Jawa ngene diulang apa meneh ngono ya. Ini langsung diulang Quran mesti ra nyantol. Mula Quran meng didhaike cerita. Sampeyan pengin dadi wong apik, nggih, aja lali ya jempol. Jempol iki apik. Ning apik jempol ora iso sempurna nek ra ning jentik. Jentik manane aja utak-atik barang liyan, aja nyolongan. Iki tak jenenge jentik soalnya iku ngijen silite pi ide. Ora ditalil asyariku asyariqatu faqtawa yauma hadis law anna fatimah binti syaraqat la qadatu ya tambatan cedek jodhate bareng liya ya apa jari manis dadi wong sing manis ning aja manis-manis ra rahi dadi wong sing unggul ning aja sombong sombong dadi wong nek iso nuduhke wong sira dadi jempol tapi nek wis jempol aja macam-macam kok iso diajar karo jentik sampean ngene seneng kabeh begitu ono sitok sing ngono dadi perkara. Besok presiden terbaik Indonesia adalah Pak Jokowi. Begitu orang situ asing. Ngono yo, nesu. Presiden terbaik calonnya adalah Pak Prabowo. Begitu orang situ. Ngono yo nesu. Umumnya ini jempolnya bungsu wajen. Jentik, mulai nih wes tadi jempol aja macam-macam sebab jentik ini jadi provokator iso-iso. Tapi yang ngono cok lali jentik. Penunggul patenono ojo di dulur tuwa pikirku sampai wis tak geget-geget wis tak kadang-kadang aku wis mantep gedang mlebur. Lenggi karo tukang paesan iki tambahi wortel kulo nang diwortel nang untel-untelan lho. Oh tukang paesan iki niku ana mawon. Waduh, ngulang to pian. Nek pengen berjuang wong Jawa digani pacung.
kono gue ngipatke barang kang muncul gue berjuang. Nek berjuang aja lali ana obahe awak mulo kolongane pacul jenenge bawak. Nek wis ana obahe awak aja lali donga ning pangeran mulo kayu sing adek jenenge duran. Lawan Jawa niku gampang-gampang angel nek keliru titik dadi perkara. Sing paling angel mulo wong Jawa ben eling mah mati innalillahi wa inna ilaihi rajiun dijawakno urip aja lali sangkan paraning dumat dumadi supaya gak lali sangkan paraning dumadi diulang nganggo tembang soalnya wong Jawa senengane nembang wong Jawa niku diulang nganggo tembang mesti nyantol kalau wong Jawa niku titik-titik nembang rumintok nembang tok mentok tak kandhani mentok ya dikandhani lungguh-lungguh kok ana lintang kening tang ana lintang cayu nembang niku kae Jawa ropo nembang urus semut semut ireng anak-anak kebobong kang nembang bojone minggat dang bali osri ini Jawa kok, mulai saat dunia ini rana orang duit tembang sing paling aneh kejoba orang Jawa kenapa? Tembang silit ini saat dunia sing duit orang Jawa tak tembang silit ini burung tuman loh demok silit kudi kenayu kendang cepolah itu iya tak? Sampai boleh ini ana wong ade tembang silit iku nek awak coba tertua kok silit kudu kenayu kan kendang cepol ayo pol boleh pitik keleleran elek tok iku bagian bokong kabeh lho iki nek awak coba ora duwe lungo kok ya ketuman lho lho akhire gek tembang ben wong Jawa niku gek tembang maca ta mau cepat wong urip kudu iso maca barang papat barang papat iki kancane nyawa sing kudu teng alam donya manggon jero raga-raga gawenan pare wong tuane mangan-mangan terus dadi uyuh dadi taek dadi umbel ana sing dadi nutfah teng mriki bapak ibu nutfah dicampur mangke terus dadi segumpal darah teng rahim ibu telung wulan dadi darah petang wulan dadi daging lah begitu dadi daging nyawa diundang dul medun nggih nek medun iseling kan aku pangeranmu alastu bi rabbikum nyawa jawab qalu bala syahid nggih kula dadi saksi panjenengan Allah fan fukhruh mulo ditiup rukanik dalam daging akhirnya dagingnya urip tek-tek emplek-emplek daging cencang otot tekno balung bungkus kulit tubuh ram rambut sangang wulan proses karosirisasi esingisasi ini jarene ngono nyawa mlebu raga ram rampung metu sangang wulan nah begitu metu nyawane manggon jero raga sing ketok ragane lah raga gawenan pare tergantung sing gawe gawe pesek metu nih pesek sing gawe bangir metu nih bangir sing gawe ireng metu nih ireng nih sing gawe kok wahyu ganteng lah niki metu nih hari gula nyawa medun kancane pak papat sebelah kiwa iblis luruh nyasarno jenengi jin korin sebelah tengen malaikat luruh jenengi khafato bagian gandoli wong Jawa angel dipahamno jin korin kali khafato mulo terus dijeneng ke dulur papat limo pancar mulo pancar ini kune butuh apa-apa iso nganggo dulur kiwa dulur tengen pengen bojo ayu nganggo dulur tengen moco ya rohmanu ya rohim nganggo dulur kiwa sunah mata kaji ajiku jaran goyang podo-podo I love you pengen rosok dulur tengen la haula wala quwata illa billah nek dulur kiwa sunah mata kaji ajiku bantung bondo waso pengen sugih nek dulur tengen ya fataku ya rozak salat duha nek dulur kiwa kok pitik cemani munggah gunung ka kawi modho sugih wis to jus bleng malah cepet sing kurung kawi oke mulo kiai kan dukun niku padha angger tirakate kuat kiai ya tungane mandi dukun rata wates ya tungane man mandi sami mawon boleh pitik ilang takok kiai ya ketemu takok dukun rata wates ya ketemu mulo terserah wong pare milik kiai padha dukun padha padangi meng padange siji sing siji padange lampu sing siji padange omah kobong meng ngono tok golek pitik ilang lagi sentolop mengko baterine ya ketemu nganggo gelar apa
larak digendel diobong pitike ya ketemu. Ketemu. Lah niki sentolope baterine isih utuh, iki blarake entek kok obong iku bedane nar karo nur. Nutuk. Lah mula tembang kehidupan menungso kang kawitan jenengke Mas Kumam. Bang kemambangi nyawa medun alam dunia sambut kari roh rogo ngapati mitoni ini wis bar Mas Kumam bang menungso ngalami tembang mi mijil bakal mijil lahir lanang lahir we itu nek mijil lanang ake koi wedus loro nek mijil wedok wedus si siji lah nek wis bar mijil tembang ikinan kinanti lah cili-cili nak munu-munu peloya melayu mau kinanti sangoni kanti agomo kanti akhlak diulang ngaji ngurahin tuh sembrono bocah kinanti wayang ngaji kok pancing coklek pancingnya bisa ngeyel mancing jadi sat kali nih wayang ngaji kok layangan ketok layangan nih bocah wayang ngaji kok dulan tempiling wong tuane ratri mau kaplok sisa lapor kapolsek kaplok sisa maksudnya wong tuane itu waplok izin ngene kok lapor ngene tempiling izin meneh lalu itu soalnya bocah kinanti lah itu sembrono kudu disangoni kanti agomo kanti akhlak pokok wayang ngaji lah itu sembrono tunyo bicara gelem ngaji soalnya lolos kinanti ora disangoni kanti agomo kanti akhlak anak menungso kesusul tembang si sinom bakal dadi cah nom wis mulai ndap blek pemenang versi nom asmoro dono mulai ke taman asmoro jatuh cinta tak kucing rasa coklat ono ni meng selfie mah ono dah nane para asmoro dono tembangi kam kambuh bakal jumbo lanang wedok mulai bangun rumah tangga rabi bangun tandangku gula dandang niku pahit gula legi oleh bojo bagus ganteng kaya akapolsek yo lekol gula legi ane bojo wis rupane elek ra tau duwe dhuwit jenengane ngramal tokel pahit urip oleh dandang mula dandang gula niku manis pahitnya kehidupan nek wis bar dandang gula tembangi durma wayahe berdharma bak di cara pelem metu wae nggo pakanan codot gedang metu wae nggo pakanan ma mana wae menung sapa mana buah kehidupan nek ditenoko di tenoko musim buat dharma baktekno nek duwe ilmu di ilmu musim buat dharma baktekno nek duwe pondo di banda musim buat dharma baktekno ana pengajian ini sing sugih ngetokno duit ku biaya pengaji pengajian sing duwe ilmu ngaji sing ra duwe apa pemek duwe tenoko nyapu nek bareng bar pengaji pengajian resik-resik menek terop nyopo tita arep ngono iku menungso ora nang berdharma bakti kesusul tembang pang pangkur ngerti-ngerti wis wayahemu kok dengkul wis mulai linu untu wis mulai protol mripat wis lamur mangan calak mbiyen klethak isine pecah saiki mangan apa muntune coba di pangkur wis nang mungkur nang mlebu masjid ra ketang setahun pisan riyoyo nang rono sing enam-enam sing tatune naga mangap ning dodho kok wis mengkeret dadi gambar cacing nang mungkur rono sing maune tatune manuk garuda kok wis mengkeret dadi empret nang rono nggih dadi tentara bedhil tur ngene kok kene lha kok wis ayai mungkur nang mungkur nang lebu rono dadi kapolsek yo nguper maling kowe toho aduh nul saiki nggur dilungkas nyurupno dom iso ngiwa nengen ki niku wayahe mungkur jenengan kapolsek nang mlebu Mas masjid wis ra dek cerewet wis ra peduli ora peduli TNI ra peduli Polri wis wayahe mungkur wis nang mungkur rono Allahu Akbar liru-liru di Allahu Akbar ono nang mungkur sebab nek nang mungkur menungso kesusul tembang megat roh copot rogo sak sukmane terakhir tembangi pucung menungso meng dipocong sluku-sluku ba atok lebok lawang ciyut mula wong tuwe jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciyut petuk malaikat mungkar nakir mesti takoni menemar robuka ampeloh robuh ampeloh Allah, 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 Allah,
malaikat mangkana kene ngamuk goblok imune Allah tau mabuk tepat ngene tadahi malaikat Raqib aja tapi aja piye iki muni Allah ora iso metune Allah iso ilat pari ilat ana caraka diulang alhamdu metune alhamdu habis gelem belajar wis sangrono pengajian ya teko muharoman teko mulutan teko wis gelem ngaji lho tapi kok turu ya ora apa-apa ngaji turu yo oleh nek melek ya motone ngaji nek ngrungokno kupinge ha arek turu ngene iki kan bokonge ngaji sesuk kan ditakoni matamu ndi ganjarane pun telas nek entek meru wong ising kula muni wow nentek ngeganjaramu sing isin yang dikatasi sing teng bokong tesih ya Allah ya wis hitung bokongi wata syadu arjulhum oh iya bokongi ono wis bokongmu mlebu swarga eh bokong toh ya Allah dan ini kalau mulu sama ini like ngaji kok rame kuping toh ini ini mulu ono ngaji teko turu betul kenapa nge mulu nanti wis gelem belajar sawaya-waya mati kak hitung mati nih wong belajar mati nih wong belajar nih ku mati sing di ngapura Gusti Allah mulu nih ono toreko barang itu nang melu wong pare ya nah ono toreko nang mislasa dada ku kentak ku nang moro nang gun mursyid yai kula cek derek toreko wiritane ping pinten ping satus mboten kiat yai nang kuatmu piro gangsal lah sing 95 sing nanggung sapa penjenengan ngono penjenengan kan sopir kula kan penumpang penumpang lu mboten perlu melek turu ngorok tekan gon angger ora cerewet mawon pun to penjenengan kan sopir kudu melek mau coplang pokoknya kene medun tak bayar ngono lu ngono mulo sampean iku ana terus nang melu nang daftar ngenyang sak waya-waya mati kecatet mati nih wong belajar mati di ngapura Gusti Allah duwenao ra gelem sinau takoni marro bukan he tepak ngoten iki tawo canggah gulune kek langsung dadi wareng wat wedi lho akhirat cemplung nontrokat gantung kaya siwur tutuki modal madil keterangan bodol digecek ajur mumur kaya gedebok bosok mulo pangkati menung so anak bapak simbah buyut canggah wareng dekudek gantung siwur tarangan bodol gedebok bosok duh ahli songo sing ngulang pong ulena urangan Hindu tabok lambemu weh duh ini wong Jawa betapa luasnya samudra pemikirannya wong Jawa mulo Islam iso tukul kaya ngeten iki kali Sunan Bonang dikeke gamelan selindru pelok muni nih nang ning nang nong dangdang kung urip iku nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono kadang ning kene ngaji kadang nang kono nyolong pite wong urip kok kadang apik kadang elek apik terus molo ikat elek terus iblis ya kadang ngaji kadang jawil bokong biasa niku urip niku ngoten niku enggih to kadang nyawang Quran kadang dingkik wong ngados yo biasa mawon urip ning ngoten niku. Mblung nggih. Biasa mawon. Nggih masih ngaji ngene kadang delok sing ayu sing endi yo. Ngono yo apa pet yo. Ndone sing lanang sing wedok yo ngono padha sik kok kiyaine ganteng itu yo. Ngono ta. Iku padha biasa mawon urip pun. Ini orang lanang, nang orang apa itu ayu, nang orang tertarik, orang seneng orang di sarapnya pedot itu ya lo diperiksa no. Oh dong, masih orang itu orang lanang ganteng, ya kepengen jivit nah sing beda no lak rimit dok ini kiai ngerti ini rimit cakram jok khawatir, tadi begitu ngerok set mandek ngarep guri rimpare kan tromol kampaknya setengah antek kata diku tadi aduk jadi aku mulai nangkring nangkong dangdang gong urep aku nangkirin nangkono ning cepet dangdang balik nang sang yang a gong nah wong kediri ra ngerti ning wau nangkring nangkong dangdang ngon karo Sunan Kalijaga kek imang ngecempret kabeh wiji ane mawar kenongo kan kantil uripmu mawarno-warno kenongono kenongin ini ngati mukutu kantil nang Gusti
Allah. Tadi kau nak ulangan Jawa. Apa tumon? Wong Jawa yang ngulang top pokoknya. Ono wong salat ora teko-teko ngono ya dinteni. Ini gak wong Jawa ora ono. Adzan zuhur setengah loro ngono biasa mungkin ngenteni. Allahu akbar Allahu akbar. Ngene biasa. Ora teko-teko ya Rabbana. Ya Rabbana. Ora teko-teko ya ombo ati wong pegel nambani atine dhewe ya. Perhatikan-perhatikan baru kaya ini ngamuk duko diurukian jangan-jangan kalau jernal kaya-kaya itu sama nang dunia ini urung tumon ada Islam model kaya Indonesia ini kaya. Tapi akhirnya lestari rukun baru sholat tak lah illah tak lah illah ada yang protes malah dikir kok gedek-gedek sokapat dikir meneng sokapat muridin Nabi kang lunggu jejer Nabi dikir melebu wifi ini kanjeng Nabi ya online podong melebu wifi ini Nabi kok tinggal ngakses tok tau nih bro dateng beriki sama yang nanti dikir meneng ya turu poso ini ayo yang boleh dalil loh santri ini poso nek Jawa ini mesti ra khusyuk orang Arab nek poso khusyuk metu omah perlu padang pasir ora kepingin apa-apa engkir nih metu omah perlu jambu pengen mangan, baru pelem pengen mangan, baru blimbing mangan, baru cendol lah kan, nah itu mangan melek, turu kok isek tangi di dalili, naumuso imin ibadah tuh, turu nih wong poso ibadah, onggeng ya itu turu men, bareng di dalili turu kelengkeng ampo kanteng kan sepi ya ini, lu mau neng pasar tuh, mercon, akhirnya poso mriki dar, mulut namanya no jono susu pak polisi nih, ono bocah merconan. Nggih. Karena mercon itu kelengkapan puasane wong Indonesia biasa mawon. Nggih. Ane teroris tangkap nek mercon ngono aja nyenengno mercon niku. Wong awak dhewe iso ngecek salat khusyuk kok. Dok iya ora khusyuk eh. Ane wong Indonesia. Mereka itu belum tumon sampai ini gak mau jauh gak temu haji ngantri ini selawe tahun ngono kiai kiai mereka ini sudah sabar beribun kiai ayo latihan sih yuk nanti alun-alun ke diri labaik Allah maka jan sawo mangat kita isuk ngaku kain ikhram niyati labaik Allah tak baik kak baik triplek jenengi manasik ha haji lili ini orang Jawa ini enak sampean tumon kiai nang terus ngulang selawatan kaya ngene iki ning donya ora ana nek wong Jawa. Wong Jawa niku sapa sing dijak selawatan sing penting iso kenal Kanjeng Nabi sing bodho-bodho desa Kanjeng Nabi Muhammad lahir ning Mekah dinane Senin 12 Mulud. Oh iki cah desa asli. Ya iso manjane ulama ngulang kok. Ini santri-santri ini ya marhaban ya nurul aini marhaban santri nom wassalam samirun lagini ada jentat santri nom iso. Ini santri tua ya. Halo ya Nabi, salam alaika ya Rasul. Santri tua. Nah ibu-ibu sing senengane dangdutan ya tidak dangdutan. Ya Rasulullah, salamun alaik deneng. Ya Rabbiyah. Loh, langsung nyantol. Tepatan ya Ji apa bisa ya uhailal jun ya uhailal jun duhai senangnya ngantel
Iki wong Jawa ora ono dielingno mantenan ya. Nek sing seneng Jawa ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam salam. Angelia numpak. Ya. Sing senengane India ya Rasulullah salamun alaik. Jauh, langsung nyantap. Anfa'anta ya jiratal ya uwailal jum tumhihumat rui tumhihur India tadi ya. Lho makanya diulangi kabeh ini ka ulama Indonesia Islam kene ora ono. Sampai akhirnya Islam itu tumbuh subur pencinta-pencinta Rasulullah. Ketekan Habib Syekh, ya nana, ya nana. Ya nana, ya nana. Lalikal fadlu minallah. Lah nyantol. Kok ya nana niku ora iso kula nirono niku pancen paling angel ya kok niku kok nek ngarepe ngoten totoan kali kula apik kula ngarepe lah kok niku sing kula ora iso padahal sing larang kok niku teniso akhirnya wong pare wong seneng tapi ra ngerti ya wis tekone ning alun-alun go gendera ya gendera bal-balan munggah gendera sleng munggah wan fales akhirnya sak donya gumun kok bisa ya orang Indonesia begitu cinta sama Rasulullah ya diulang kiai ini kok dari semua lini dan lapisan diulang kiai ini maka pencinta Rasulullah tumbuh subur di Indonesia. Tapi sampai nojo salah nih masa depan Islam dunia akan tumbuh dari Indonesia. Singentikan sopo Habib Ali Al Jufri Makkah, lumutin kulo, lumulang kerono solawatan ya, nah biasa. Ngono-ngono sing protes, ndak boleh begitu. Cinta Rasulullah kok joget hulu berlebihan. Kamu nggak ngerti orang cinta kamu. Orang kalau seneng wis aja polono ini biasa. Wong pacare si atur ngene yes, ngene kene biasa. Wis aja polono. Terus orang cinta kok memuji-muji, gak usah polono. Dari dulu cinta itu penuh pujian, Dek. Wajahmu seperti purnama, padahal jerawat tok itu seperti purnama. Wopo tidak boleh itu musyrik. Ya Allah, kalimat cinta itu ra iso diukur nganggo ilmu fikih. Dik, sehari aku tidak bertemu denganmu, mati aku. Lah iku nek cara fikih musyrik maksud ra pedo sedina mati. Lah itulah kalimat mahabbah. Kita tahun 80-an waktu saya muda, ada kalimat cinta yang enggak bisa dibahas. Ingin ku mati bila tak ingat dosa. Ingin rasanya aku pulang ke rahim ibu. Iku nek dibakas yo pecon dasmu ngono gedene kok. Bali ke rahim ibu piye to? Lha maka kalimat anta zamsun anta badrun anta nurun fauqa nur anta ikziru wa ghalli anta mizwaqu sudur. Ojo dibakas wong iku kalimat cinta kok. Roma Irama bikin kalimat cinta musyrik nih sampean bakas apa jendri? Oh no dia lagu Roma Irama ku tahu rumus dunia emang gue ngerti rumusin dunia Roma Irama ya Gusti Allah kita terbiasa mendengarkan lagu cinta yang penuh keanehan masuk pacar hilang takok Gusti Allah pacar hilang kan mesti nih SMS oh, takok Gusti Allah seandainya aku bertemu Tuhan akan kutanyakan tentang dirimu lu coba wajarilah kita kok Gusti Allah ini kalimat mahabbah apa kita lupa dengan sebuah ayat
Allah berzikir laitat mainul kulub, dengan berzikir menenteramkan hati, enggak. Tapi kalau orang cinta tambah zikir tambah mumet kadarnya. Lagu cinta ini wis musyrik sama rungokno. Hanya dirimu yang bisa membuatku tenang, tanpa dirimu aku merasa hilang dan sepi. Tanpa dirimu aku merasa hilang dan sepi. Emang kamu gak punya Tuhan? Gemula nusingi so gambar no kalimat cinta yang aneh itu sobo Ibnu Katsir teng kitab pun namanya pun Qishatul Anbiya, manu emprit jatuh cinta. Digambar no kalau Ibnu Katsir top manu emprit itu loh, pacaran di samping singgasana Nabi Sulaiman, lali nih Nabi Sulaiman itu ngerti bahasa manu emprit, bi emprit. Popo mas emprit. I love you, dempret. Pret. Ngono lah yo empret wedok iki menyang nemen. Sing lanang I love you dek muni pret. Wah, akhire empret sing semene langsung munjuk lanange, dempret. Aku cinta padamu. Kalau aku harus membuktikan cintaku padamu dengan meruntuhkan kerajaan Sulaiman, akan aku runtuhkan kerajaan ini. Akan aku hancur leburkan kerajaan ini. Akan ku rebut mahkotanya. Ku persembahkan padamu sebagai tanda cintaku padamu. Iki manuk emprit sing semene arep menghancurkan kerajaan. Nek wis cintanya di anu, di utik. Nabi Sulaiman krungu ngono ngguyu kepikir, "Wala prit lambemu." Jawab emprit napa? Ya Sulaiman, mengertilah. Inilah kalimat emprit kalau lagi jatuh cinta. Loh itu maka di Indonesia tumbuh subur pencinta-pencinta Rasul. Lu saking hebatnya ulama membungkus bagaimana Islam iso dilakoni, iso dinggu karo wong Jawa. Wong Jawa hasilnya apa? Haji paling akeh teko Jawa, masjid paling akeh Jawa, apal Quran paling akeh Jawa, peringatan-peringatan iki sing paling akeh Jawa. Iku lho wong nek ado iku pinter bungkus. Wong Arab nek karo banyu zam-zam langsung dikokop ngono tok. Tek wong mriki dibungkus, dilakban. Wah, macam-macam lah. Aiku lah begitu bungkusnya dihilangi, ya banyune ra tutuke. Kene sita karo wong bandara. Lho itulah cara membungkus kita Islam yang jauh, kita bungkus dengan bungkus-bungkus yang hebat iso ngono sapa wong Jawa. Maka belajarlah Islam ke Indonesia, akan kau temukan Islam yang asli ada di Indonesia. Dengan ngerti wong ulama wali wong kono ini gelem lo kadang kita di alhamdulillah wis kebagian is Islam masih waduh karena hijrah Islam mriki wis keduman wis kebagian apik senajan bagiane mboten lengkap Quran 30 juz alhamdulillah wis kebagian Yasin ana sing wis kebagian Kulhu ana sing wis kebagian Semilai Rahman Rahim alhamdulillah ibu-ibu wis kebagian nek diceluk garwane jawabe nun niku ya sak ayat lho wis ta nun wal qalami wa ma yasturun ayat salat sak mono akeh alhamdulillah wis ana sing kebagian setahun pisan riyo ana sing senengane lagi maghrib tok alhamdulillah hadis sak mono akeh wis kebagian loro alhamdulillah ngoten lho kullu bid'atin dalalah kali innamal a'malu bin niyyat menjadi loro niku isone alhamdulillah lila dungo sak menten kathahe wong pare wis kebagian ra ketang luru dungo mangan kali doa cukup Allahumma barik lana karo Allahumma ini a'udzu bika minal khubuzi wal khaba'is de buah dire sampean delok kene nek ora hati-hati mesti konslet sampean nggih konslet contoh sing sering konslet nek wulan suro napa wong Jawa niku lak mesti bersih desa terus napa nyat gitu. Niku wong Jawa biyen nyeluk Mbah Buyute niku Dang Hyang. Dadi wong Jawa ning ngarani Mbah Buyute iku Dang Hyang. Saiki buntute dadi Eyang niku lho. Bleset dadi Danyang. Nu Jawa. Nah para Dang Hyang niki pituture kudu dipun estokaken sebab ora ana referensi lain sak liyane Mbah Buyute.
Nah, pitutur sing dipun estokaken namine pun pisan mulih nyenengno Mbah Buyute para dangyang niki, setahun pisan teko mulih jenengane Srada. Srada niku nek dilakoni jenenge nyat, nyadran soalé wong Jawa nek lakoni apa-apa akhirane an. Nah, dioleh napa-apa nek sik urip diparingke teng daleme nek wis sedo digawa ning petilasan, tilasane utawa kuburane. Terus Islam teko, nggih ta? Ngulangi aja lali wong tuwa mbiyen walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Mula ndongakno. Nah wong Islam diulangi, wong mati ora mati ning pindah nggon. La taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahyaun. Sek urip muso is mulo iso di online ila ruhi ila hadro. Di wong Jawa ya nek mati diarani ora mati ning pindah jagat cilik nang jagat ke gedhe. Mulo iso di online merui kaki danyang nini danyang. Nah Islam ya ngulangi nopo, wong mati gak no panganan. Wong Jawa ya mati mu gak no panganan. Begitu Srada gawa panganan, wong Islam ya gawa panganan. Bedane nek Srada gele kuburane, nek mangan nek awak dhewe gawa sedekah kon mangan dhewe. Mula jenenge sedekahan. Akhire Srada nyatran klebon istilah sedekah. Mula Srada nyatran ana sing ngarani sedekahan utawa dekahan. Iseni kalimah thayyibah, mula ana sing ngarani kalimahan utawa kelimahan. Angger ana panganan teko kiyaine dungane Allahumma barik. Angger ana panganan teko barik burak barik. Mula tumpeng teko panganan teko jenenge barik an. Mula natal coba sampean ra weruh ngono kok mesti musyrik ngono niku kula ya. Iki tak dudono stok-stok jam piro iki ya Allah. Aku dinengasem. Ya wis, ya dicedang ya jam setengah 12. Tumben tak terusno meneh nggih. Oh tak terusno meneh sesuk. Iki sik dawa soalé wong pari iki cek ro. Setan pari sik tak dudono panggonane ning ndi-ndi ya. Wong pahit kabeh. Nah pari kan pahit. Ono mojo pahit, kini mojo pari. So tak terus meneh iki gentenan kula tak pindah teng ngasem. Soale kula niki dereng mulih pun seminggu. Yo rong adus barang. Dadi nek ono lho kringete kiai niku wangi. Andane gak sampean. Wis seminggu kula dereng adus iki. Tapi berhubung kiai langsung wangi pisan. Langgar uang nawani anu nawani atus sampai pegel belum atus sih kak harus atus sih di online. Oke, saya sebenarnya tak terus menaik kapan-kapan ini tidak ini gitu loh. Oke, ini ku hijrah mulu sampai naik isau bulan suro yo hormat kali poro sesepuh bien sing ngulangi aja pesta-pesta nek iso gawe santunan anak yatim sing ge sing gedhe. Nah muga-muga yatime ora ora ono ngono tok. Lho nggih no nek iso santunan yatim niku sing gedhe siapno cah siji 10 jutaanan ning tak dongakno muga-muga yatime ora ora ono iku donga kula ki biyen. Panti asuhan gawe sing gedhe ning tak dongakno yatime ra ono. Engko lho ngoten niku. Gawe rumah sakit sing gedhe tak dongakno ra ono wong lara. Sehat kabeh. Ngono lho ngono donga iku ngono. Sampeyan gawe tuk gawe usaha tambal ban, tak dongakno ra ono wong bane kempes. Sampeyan gawe warung tak dongakno ra ono wong lesu, ra ono wong ngelih. Sampeyan total rokok tak dongak ora ono wong ngantuk. Ambek ra ono wong stres. Nanti ra perlu rokokan. Ya wis muga-muga sedaya barokah. Nggih, Al-Fatihah. Allahumma ali man dhalin amin. Niki diterusaken lintune napa pun cekap. Cekap nggih. Dongane niku mboten. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuafi ni'amahu kafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kami yang baghi di jalil wajhikal karim wa adhim sultanik. Allahumma iftah alaina fudhuhal arifin bi himmatika wa ansur alaina rahmatak
Fatakirna wa nasirna adal jalwi kuram birduka ya Allah Bishabat masyarakat birduka ya Allah Wa bihaqdu Rabbana ini askandu minturi ya dibiwadin Wa dizani tabutul muharrab Rabbana liuqimu salata wa ja'abdunan nasidah wa ilahi Marzuku minat amaratil alam yashkurun Ijal awladana durriyatina talamidana alil ma'alil khair Alibadil qalafun qiyamun iman Rabbana atina milatunka rahmah ilah minam bila syuhada Ya baina umatina masyikh masyikhina wa jadu jadu nasimakuna bin Allah Maghfir lahum arhamum a'abimabanum Allahum la tahrimna ajurahum la tabdinna ba'adahum Maghfir lana lahum Allahumma jalan qabrum la tamrah dirijunahan Allahumma jalan matam rujamil al-kubur Lillahi lallahu muhammadur rasulullah Bi aqidah masyarakat ma'inna Irja'i ila rabbika radiyata mardiyya Fadkhuli fi ibadah wa tukhuli jannati Rabbana adina fi dunia hasana Fil akhir dasana tuwaqina adhi bin na'ad Salallahu alaihi sallam muhammadin Alhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إذن الصراط المستقيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد